magulingan lima panca bayu bisikan magulingan lima panca bayu Rukmakala apa kakang jroning siadilan pun kakang rasanan ana sak ngarepe guwa Sigrangga tak kira yen to ana lindhu ingkang nganti tekan pucuking Gunung Candramuka lha kok jebul nganaja kok kidang menjangan wregul wae ora ana kethek ya ora ana ngambet luwe pirang-pirang sasi ketambahan ketiga ngerak ngagak-agak aja kok banyuning sendang tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa lha dadi iki eneng pangan teka ladal mbok menawa pancen bener ngendikaning Kakang Rukmuka iki pancen dadi utusaning dewa dadi panganing anake awake dhewe den mandeg dhisik apa namarkana mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit kong makuru kongso tetek kaya putula war pandriting turangga esti terkatak ningkang dalan dak sawang saka dhuwur gunung wujuding menungsa lumrah nanging bareng adu arep lha kok dedeg ku ngaluhur gedene padha karo awake dhewe waladal upama didum wong loro mesti bakal wareg selawase urip takoni kang sapa jenenge Gus kan kaya jambe sinigar mapake lawan aku sapa prajeka ngendi dedongko sing tunggalastik prasara sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga aku Degya Kala Rukmuka aku Rukmakala kowe sapa Den sesenapa kawruh kasampurnan wujude apa kayugung susuing angin dalah keblasuk wong iki selagi aku ing wis tetaunan mapan ana ing kene wae urung tau weruh kang aran kayugung susu ing angin lha kok dadi kowe goleki kayugung susu ing angin ana ing Tik Brasara Jento yen aku durung tau weruh kang aran kayugung susu ing angin yen pancen kowe ora durung tau weruh semingkira aja ngadang dedalan laku ning Bratasena kosek aku semingkir nanging aku tinggalono kowe njaluk tinggalan apa ora ketang daging setampel getih setetes yen kowe butuh daging setampel getih setetes ora minta tinggali daging setampel getih setetes nanging yen bisa malah awakku iki dadi panganmu lho bocah iki piye lho awakmu dadi panganku dasar kepala nyata ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa yen pancen wis mbok ikhlasake nyawamu
mapan lak cokot gulumu tugel dadi panganing rukmuka lawa kelakon tak kokop getihmu wis Den. Gegirisi iya awake Birawa go ngaluhur jebul dudu wong loro saudon telu saurupan kekuatane gegilani mula tak cobane yen Kakang kalah coba aku sing maju mbok menawa aku ingkang bisa mateni sing ati-ati ya iya Kakang. Nek kowe iki sok banget ki. Nek lumrahe jengkelit ki tiba pertama ki jengkelit. Lah kok bareng ning ngarepku kok salto. Wedan kekuatane ngedap-edapi. Coba nah aku perang dikendangi kendang wetan tenan rasa. Kowe ngarep aku mburi wis mesti mati rasa dioke. Ayo aku tak saka kono kowe saka kono Kagya. Loh
dibut loro ya mesa sentosa. Saka mburi ya etel wae, saka ngarep ya etel wae dan tenan. Monggo biasane nek saka mburi iki terus kalah lho. Iki ketoke ora biasa iki. Aku kulino anggere ajar saka mburi iki biasane terus kalah. Loro kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene. Klecakan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek gedhe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene klecakan saka kono. Klecakan saka kono. Woi latawati. Piye di ora sukses. Aku dikipatke kontal diantil semaput. Do semaput do grenengan. Saka kono Kang mumpung wonge madhep rene. Mumpung wonge madhep rene cokoten Kang mati derek aku. Deprono. Saiki madhep rene. Cokoten saka kono mati dening aku kowe. Piye? Urung nganti nyokot wis dituthuk aku. Wis kalah. Kalah karo udan. Iya. Iki dicekel kiwonengen matek awake dhewe mesti mati. Dah tutuk ngorok kaya kawah. Nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning sang Rukmakala wenteh Sang Hyang Bathara Indra tuwin Sang Hyang Bathara Bayu. Semu kang mawor kara ana wigati apa dene bu wis wujud dewa teka dadak wujud raseksa wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bathara Indra akeh kuwi
Satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun, wujud dewa. Sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita. Nanging Kakang Ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita. Yo. Lan ngerti yo. Apa ingkang dadi sediamu prapta ning Tebrasara nggo nemu upaya kang aran Kayugung Susuing Angin. Sayekti papane ora ning kene. Kulo mangerti yo. Lamun to Kayugung Susuing Angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna, nanging aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan ingkang paring dawuh kinenang lari Kayugung Susuing Angin sabab Drahirawana tegese mlebu metu ning napas. Lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita. Hendra bapakku yo. Kang Sangka kuwi nggih. Nggone ulun wis dilentrehake wong sinebat Kayugung Susuing Angin. Dina samengko bakal ana dawuh saka Kakang Ulun Bathara Bayu, yekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik. Ora kaya sawenehing wong ingkang handakwa marang gurumu. Dene yen kepengin ngungak wadining kudrat, sira kulup kudu wanuh marang sesembahan kang sejati. Mula Kang Sangka kuwi nggih. Sewiji-wiji dawuh ulun wigatekna lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratane bumi kunjing kumalucuk. Maluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Pawulut yaiku ingkang winastan gelung minangkara cinandhi renggo ndek ngarep dhuwur mburi. Wondene busana kang wis ulun patrapake duwe nguni nalika sira ning bungkus pupuk Mas Trineka jaroting asem sumping pudak sinumpet anting-anting balibar manggis binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu puling gedhe kena kinarya piandel jeneng kita kulup para kudara. Maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya ketemulokan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang endi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Hendra kakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderekake jengkare Hendra kakekku. Angin gugur anggrane ngarga lalu gembol manyar-manyar duk neng Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Tak kira nek dudu kowe Bratasena tak dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan Sukalima mongko kowe tak dawuhi goleki Kayugung Susuing Angin lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Prabu? Wah ketemu karo Bathara Bayu. Loh ketemu karo Bathara Bayu? Yo karo kakek kajeng kuwi karep gung kuwi gedhe Susuing Angin ki mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ya kuwi sing tak arepake Kayugung Susuing Angin ya kaya ngono kuwi.
Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas tegese sabar, aja nganti kesusu. Nanging gegayane taning dewa. Yen to dewa paring dawuh karo Begawan Durna, Werkudara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra Maning Suci. Tirta Pawitra Maning Suci. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kagiharan ana? Samudra sisih kidul ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Jaluk pamit Durna Babaku. Lagi mlumpuk, iya. Le ngesokke tenanan wae. Wis ben nengke wae ora apa-apa, ora masalah. Awak dhewe iki alhamdulillah kok, Gong. Heeh. Iki sowan ning daleme Pak Nata Mursita. Iya, nyupetake putra. Ya. Sing kemarang disupetake panjenengane Mas Aji Bayu Samudra. Oh ya. Ana ing dusun utawa Dukuh Wonorejo RT 04 RW 06 Desa Sukorejo Musuk Boyolali. Ya. Ya. Goro Ngamarta. Ha ya. Nek cara wayang nek kehidupan nyata ya negara Indonesia iki. Ha iya ya pancen bener kaya ngene. Heeh. Pas gara-gara pas disambut karo udan. Heeh. Ya mongsone kaya reng luwe-luwe ning areng-areng gunung ngene iki. Udan ki mesti kemari palo jinawi. Ngibarate nek nonton tandurane joro-joro iki ati seneng njajah desa Milangkori. Iya. Ya pancen bener. Iki iso dikancani Mbak Mimin Mbak Apri lho. Wah. Ki aku rada ora seneng nang kene. Rada ora seneng piye? Nek ning daerahe dhewe nganti tekan gara-gara nek nek Yojo bar limbukan mulih ya reng. Ah iya. Nek iso ya nganti rampung. Ah iya. Mergo nek rampung iki wong mripate melek ki hawane. Ah iya. Ora nyawang mbuh kuwi apa? Heeh. Seneng ya reng. Ya ora pati ya to. Iya. Ya seneng banget atiku. Ayo ngaturake tetembangan sing kepenak. Mbak Mimin Mbak Apri didhawuhi suwa nembang. Wis do meresi susu to? Wis. Berarti aku kesukan nang omah kae. Apa? Aku kesukan nang omah kae. Kepadangan nyok-nyok. Kene jam 3 kok. Oh, susu sapi. Boyolali kondang susune. Wah, tak kirane. Iki oke sing urung kepareng nyekar. Mbak Mimin Mbak Apri disapa dulu. Ya.
Wah, wis ketoke kok Pasuryani kaya wis do ngantuk ya reng. Dereng kok ngantuk iki. Arep mulai ya udan, ya wis ra apa-apa engko bar apa tembang doa. Ngaturke Mbak Mimin Mbak Apri kon nyekar sing klasik. Oh iya. Gareng kuwi sing tuwa. Ayo Reng. Ya. Napa menika? Kersane jenengan manut napa? Ngaten, J. Napa, Mbak? Apa ya, Lek? Menika alhamdulillah dipun susul rencang-rencang seniman Semboyolali Salatiga, Klaten, Ngempal sedanten. Menika. Iki Mas Gede ya nusul. Nah. Mas Gede pengendangnya sapa ta, Nduk? Pak Mantep. Oh, Pak Mantep. Pak Mantep. Mas Bari nggih wonten. Oh iya. Jan kemutan mboten nduk nalika ngringgit wonten Kerangan Bayat. Kanca-kanca seniman-seniman iki sengaja do libur namung pengin mirsani pakliran penjenengan secara langsung. Alhamdulillah. Saged kagem. Pun Ukuran pun derepi santai wae. Tok lirik banget to sone iki. Karena udan ya Bang ora mbeda tukang eson ngono. Powermu ki lho Pri tambah ono. Dijenges-jengeske sithik ngono lho. Iya. Sembah nuwun. Mbak Mimin lho rak dadi sone banterke tenan to. Iya, senengane beda. Semono mau wis penak iki malah ngangung-ngangung. Orang tukane sone rada kocluk. Ha iya. Gedheke ya waton, gedheke nyut-nyut wis. Ku nek bengung lagi di terus arep sapa meneh gong. Sing urung pentas dipentaske terus. Ya. Wis do nampa dhuwit e. Ha iya. Kaya to. Mbak Tiwi, ya. Khusus request Kadung Tresno ya aja nganti kliwat. Oh iya. Karo Mbak Anting. Heeh. Urung pentas, urung. Mbak Lian. Mbak Lian. Heeh. Sesuk sampean tindak mboten Mbak Apri. Pripun? Binjang dalu tindak mboten. Nggih, insyaallah. Mengen-mengen mboten napa-napa, Nggih. Napa? Mengen-mengen. Siap. Ya ora apa-apa cen banci iki metune bengi kok. Samu. Ana apa sesuk? Sesuk bengi iki ulang tahun channel Dalang Sena setahun. Oh iya. 6 orang penonton. Oh Mas Putut. Esuk ya tak plekoto tak kon mayang. Iya. Karo Mas Kangko wingi dek dolan nang omah tak kabari ya insyaallah aku teko Mas, tak kon mayang. Oh iya. Suka dibendol? Ulang tahun channel Dalang Sena, heeh. Karo ngedum royalti nggo kanca-kanca. Oh, hasil saka Dalang Sena kuwi kok didum per A mendapat 4 juta.
Alhamdulillah. Sawong ning tugel ndase. Iki do kaya pegawe. Ha iya, kerja saiki. Heeh. Arep tak sumbangke pegawe siji nang DG Channel. Di menungsane. Micek ya. Ya wis rapopo, mau tak apusi. Iki dadung tresna wis wis di Kau bawane sampun. Oh wis kok. Tingge Mbak Tatin. Oh iya ora apa-apa. Saiki langsung dilambangke. Nane nano nenane ya. Mergo iki pamundutan. Heeh. Saka sedulur seni. Ha iya. Manik mata. Ah iya. Wah apik ya, Reng. Wah apik piye? Aku bingung kok apik. Aku rumah saku kaya gamelan ro nyanyiane anting kaya ora gathuk lho. Ning nyatane ya gathuk kok. Diantenan nganyang-anyang apik tenan. Nah iya. Yo, jebul cocok, jebul kepenak. Nane nananane nane nananana nananane memanekku. Wah, kaya apal-apal lo. Apal aku nemeng gembira loka we. Aku njur malik gembira loka ora. Aku tak anu nyuwun Mbak Lian terus. Ya. Mbak Lian
Sindu. Ayo. Diaturake. Monggo. Arep nyekar menapa mbalian? Iya. Men milih dhewe kok, ora usah didhawuhi utawa kowe ngarani rasah. Men milih dhewe. Aku nek ngarani ya ora ngerti ukurane. Ah iya. Maksudnya lagune sing disenengi iki apa? Heeh. Angge ukuran bar. Kewer-kewer ya nyongi demen banget. Mari tembang sing kewer-kewer kaya kowe. Iya. Dereng bosen kali sing kewer-kewer jenengan nggih. Dereng. Asik tenan pokoke. Kewer-kewer iki lek Ora bakal bosen pokoke. Kaya tak Apri. Ora masalah pokoke. Kewer-kewer tulu dinggo. Turu iso mutangi wonengen ora masalah. Oke ya. nggih jenengan ngukur napa ampun gedhe? Apa? Pun ngerti gedhe apa pun ngukur? Ya wis ketok kaya kowe, sakakene wis ketok nek gedhe banget. Iya. Kayak sakakene ketok nek gedhe. Oh, duduk ndase Prastiwi. Ya. Titris nani Kiye. kewer Dipun gendong kewer-kewer terus. Heeh. Ora dibenakna. Rina wangi dipun aja lah lara mangkin Iya. dijunjung Ki ana sing muni disikut barang ki. lan disawah Malah nangis Dean. tulung jadi Yes. nek saged sih didawahna sing kebumenan mboten napa-napa nek enten Pak Dalang Apa nak? Apanya? Apa? Pantelo gending napa di saged nggih Pak Apa? Pantelo gending Pantelo gending bisa. Warga laras ora bisa pantelo gending. Aja pantelo gending. Pantai napa Pantai Indrayanti aja bisa. Bumen aja ngawur. Nek wis dijaluki pantelo gending ya disiapna notasinya. Iya. ini biasanya niku duet Duet nggih lanang wadon. duet ya lanang wadon lah Nek patutan wadon ya beben ya kepriwe? duet ya lanang wadon Pak Duet lanang wadon. iya Nek patutan? Urung kok nek patut. ikane banyu masan kembang rawe mawon Kembang Rasida pantai apa? Pantai Kali Gesing. kula dewek maksude pantai lo gendinge Pantai apa? lo gending Lo gending terus. Oh iya. Bukannya bisa apa ora ya? Oh tak Bukannya ajari. saking napa nggih biasa? Saking apa nek pantai lo gending? Peking Tuli bisa ngomong ora bisa. Aja sing meking. Nek bukane Peking kepripun Budi wah semakin ajadikan buka wis ora apik bukane. Terus sing meking tak duwe loro kaya kowe. Ting duk. kembang rawe mawon Den Kembang rawe mangga. Rasa digedruke wong ora ngadeg kok. Aneh-aneh senengane. Ku ya iso ndandut. Antil ora. Mangga.
Pitaka. Karang nek krungu lagu ngono kuwi. Heeh, kuwi kok anggere muni Kang Slupan, wo. Ngeri pokoke. Iya. Ante ki tau langsung glundung mengarep. Oh, mengarep. Heeh, mergo enjingan demit. Iya. No. Iya. Madang Ramadan semaput. Nah. Ngono kok dapalke. Iki sembuyane warga lara sing anyar iki lho. Ha iya. Nang anggere sing duwe gawe wis monggo lho unjukane ro daharane. Bar ngombe bar mangan kaya manuk dadi kroto ae. Nang ngarepan to. Minta gagas kok. Oh, jan iya kok. Rame saka jam apa tekan maghrib kok, Tru. Wah. Ora leren cangkeme kuwi. Heeh. Ngomong dhisik ngomongke mancing dhisik wis werna-werna. Pokoke apa jenenge iki rencanane iki akeh banget nek ora tau kelakon. Ha iya. Heeh. Sing mau ora ngerti mandloso ha wis ngelih to. Heeh. Ngono HP ku tak uripke Madang Ramadan semaput matane melek kabeh biar pendonong bareng mandek pom bensin turu meneh pokoke gayeng kok rame pokoke ha iya ne ya ana sing meneng bae karo Fikal ya ana karo meni coba mbok dibuka wah iki nang kene iki sing rame tenan kuwi asli ya ndelok polahe aku wis gembira kok. Ya syukur. Tenan yakin kowe ngerti polahe iki nyenengke. Iya. Kowe anggere teko jlumbuk nang ndi wae wis to, ora tau omongan glundung. Heeh, anggere muni monggo lho, nyat. Kowe ora arep ning tak omong. Ha iya. Ya wis ben jeneng rencana iki iso nyenengke wong. Ameng kandhek ana ing pengangen-angene. Ha iya ya wis rapopo. Aku seneng tak omongmu kok liputune Biro Loka. Senengane ki mlengsih to, An. Heeh. Apa? Senengane do mlengsih karo angen-angene. Anu merucut saka anu. Mlengsih lah aku. Aku ki mau ora do digondheli aku mau. Sak lagu meneh. Lah wis wektune wis mepet iki. Ki kok nganggo wejangan bareng. Oh. Sangkan paraning dumadi. Sangan paraning Jumadi angel. Heeh ya. Ha iya. Yo. Sebo. Oh iya. Sangu gending apa? Ah sangu iki ya sega. Sangu kok gending. Kuwi aneh kaya wong ngingu kok brewok. Ngingu ya pitik. Manisamu. Ngayojane ya. Ya. Suwe banget ra nganggo cara songo ngayojan. Songo yojo iki suwe banget aku suluke wis lali ora sah suluk ora apa-apa cah nekat kok iya cah kendel aku wis rada lali mongke omongane kanca-kanca kok kanca-kanca ki prei seminggu iya iki sing dikawatirke nek nganti ketekan debt collector mesti telung dina wani nang omah bar kuwi terus dolan ha iya ya ora apa-apa. Ya. Bola kae malah sok mbuk. Sebabe arep ngopo? Apa arep melu goro-goro ora entuk ya ora entuk. Satria kok melu goro-goro. Dicegat kene wae wigatene apa to? Ha iya dicegat kene ya ora apa-apa. Kagiri-giri Werkudara
coba saiki hitungen nganggo nalar ingkang ganep. Bobote guru karo ibu kuwi miturut Syadi bobot endi? Gumantung nggone ngarani. Uga gedhe dayane tumrap Bratasena merga ingkang paring ilmu marang uripku Guru Durna ya bapakku. Merga saka ilmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ilmu bakal mobat mabit uripe kaya dene wit sing gedhe diobat-abitake angin ngalor melu ngalor ngidul ambruk ngidul ngetan bakal perintahe Durna bapakku yen nganti ora tak lakoni kaya ngapa kang padha ngelokke karo Werkudara kang padha ngrasani lawan aku mula ora usah padha wedi nggonku golek ngelmu golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segara nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kalawan Bapa Durna mung sing gedhe kapercayane bakal ketemu apa ingkang dijangka Werkudara wong ngangsu kawruh kowe tak anggap pepundhenku tuwa sedulurku tuwa mesine Syadi manut kelawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang aku bakal manut dawuhing Kresna kakangku yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna kakangku aku kudu nyemplung segara menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra kula mboten badhe kantun Kakang Mas kula nderek aja durung titiwan kados pundi lampahan menika wis digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut lawan pangrengipun goleki tuk sumberipun kados pundi sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung telenging segara ora iku jaba mung bapa gurumu Begawan Durna mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna saiki coba pitungen apa pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung telenging samudra Andrapati kaya mengkono mau apa isih pantes dadi gurune Janaka coba aku tak takon karo kowe Janaka Yudipati kok Agung iki sapa-sapa kok disembranani enten apa ta Werkudara golek banyu suci. Wah, teng klenteng dengkul matos kuwi. Banyu suci Perwitasari kuwi dawuhing Begawan Durna, mongko syaratnya kudu nyemplung telenging samudra. Wedan apa? Golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Golek ngelmu ning pasinaon. SD. SMP. Ora iso ngarani kok ora. Mbok wis meneng ora. Iwak apa to? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho. Anu jenenge barakuda. Barakuda. Oh. Biasane hiu, Gong. Ma kok ya liyane. Yayu. Oh, iwak kok iyak. Wah, yu, ayo. Cethul iki ora mangan menungso, nek ora mangan. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Oh, iya, Kang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngapa kowe? Dus. Engko masuk angin bingung, ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Wah. Mbok ditumbaske baju renang. Bagong. Kon rene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Werkudara nganggo baju renang iki ukurane pira ragas aku? Oh, wong tua ora, tua-tuas pupuk brabas. Senengane. Ngomong dhewe mer aku gak.
Piye kok omong dhewe iki? Wong tuwa kok tinggal lunga sapenake dhewe lah. Wis manjing tepining samudra. Repa tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning Sang Tapa Begawan Duna kinanangulari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra Sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Dan jeger urip aku sono dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu sak penake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Ndara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sapa? Kowe apa aku sing nututi Ndara Werkudara? Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iya sangka gampang ora. Anjur sapenake dhewe. Piye, Truk? Matur Ndara Kresna. Ya, matur. Naga Sedra sigra niyup sang naga anyaut Sang Werkudara. Dening naga Kyai Nabatmawa ya Kyai Panulah wiwit saking pasundulan temeka jejempol wonten ing jejonggo ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejonggo saka rosaning pambenggang suwek cangkeme naga. Saya nengah Sang Werkudara ginyaden beta bantring alun tengahing samudra kedadak temangsang wonten ing pulo alit Sang Werkudara. Swamya ngambreng kadikarenaning kaswase yen aneng marga memalat kong wah aku iki apa
ngimpi yen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Werkudara. Bagya saprapta kita ana ing ngarsa ulun. Gumo lancang Jumantaka dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku Kulup. Kowe sapa? Wis ngerti kelawan aku. Ulun iki Jawata dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Ya ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita Muna anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakula Dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ngono? Brahmana kuwi anak Brahma, Brahma kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ngendi lan ndi kang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggo yen durung weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pono papane kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe kuwi ngestokake perintahing guru kita dah nyiwang duna kinen ngupaya kang tirta pawitra mahending suci. Dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanina Kulup. Durna kuwi ora kliru, pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan. Ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita Kulup Werkudara. Sataning kokela ring kanikara saketar kene dongane engkong lerwu sing bene banca mula gurunira mundhut tirta pawitra minangka pitukoning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih dene mahending suci iku tegese bening lan resik. Dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungsa, mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna, malah bisa uga salah kedaden. Wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulup sira manjing uga garbaning sun. Supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten go garwa paduka kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga
ngestiya marang ulun, nggih. Samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni 8 inggih menika Bramarkata putran Denta tawon gung gumolong cahyamaya retna muncar darumaya adi rembulan dadari miwah Kartika abyur. Rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih dene 8 mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sifat asma apengal dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih. Abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu niraga kayata dahar dedaharan lan sak piturute. Werkudara wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau sabab ora ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun ngatrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi sedya awit sedya kang mengku panarima iku mobah musik ing menungsa mung sak derma. Kawula namung semindhip dhateng kersaning Hyang Sukma tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti. Mengkono muluk munggo panjinging ilmu wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa sabar narima berbudi bawa leksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriyé dimen rahayu nandra kelakuan nglakoni beja cilaka lara kepenak pinter bodho wening kodheng urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng. Wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampika driya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak kulub Werkudara kabeh piwulang ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi sangkan paraning brungati sangkang paraning bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta wis titi mangsa koncatan sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene bathang ing ngatang-ngatang Werkudara. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan satemah saya komplit nggon kita bakal gawe tentreming jagat sawigung. Menawi ngaten kula kedah tetep medal saking telenging samudra. Ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita. Sawise metu saka talingan ulun, kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggih Werkudara. Gimbal manyar-manyar duk naning kadang Munjanipati. Ora Janaka ora. Maraya dinteno ning pinggiring segara. Mengko Surapsarya Werkudara lan cedhul saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka.
mangulun lakuning srengenge ngancik Sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhi ayu angebaki ngantariksa dadi gumaregel penggaling Sang Begawan Durna parandening mangke tinenggan panengah Pandhawa Raden Arjuna. Jering samudra. Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing tak goleki, Nger. Tirta Pawitra Maning Suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra Maning Suci. Ya wis. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Malah aku ketemu dumadining menungso kabeh wis kacakup dening Werkudara. Oh, syukur Werkudara. Aku melu seneng ya, Nger. Mula kang sangka kuwi Durna bapakku. Nadyan